Ning ora lega rasane ngatiku yen ora mbebantu karan para Pandhawa. Ya, kaki wenang aku dianak-anake Pandhawa. Pandhawa ngayati perang gedhe lah kok dadi aku ora diwenangake melu perang gedhe. Sabab kita duwe kewajiban. Kewajibanku apa? Kewajibanku apa, kaki wenang? Kita ingkang keduga lan bisa nyirnakake siji Bathara Kala, loro Betari Durga. Sabab Bathara Kala lan Betari Durga lamun mbuya kita sirnakake yen to Kurawa entuk pambiyantuning Durga apa dene Kala. Sayekti Pandhawa bakal kalah jroning Bratayuda. Mula wektu dina iki pakaryan kita ngirnake lawan Betari Durga lan Bathara Kala. Sawise Durga lan Kala padha bali marang asal mula-mulanira, kita tak penangake ngadhep ana ing panjenengan ulun ingkang bakal nuntun kita bali marang kasuwargan jati. Kose. Lah apa kira-kira aku iso menang karo Betari Durga apa dene Bathara Kala? Wis anggeni. Kita sakura nate ulun paringi wujuding gada inten. Ya kuwi ingkang kinarya srana mateni Betari Durga apa dene Bathara Kala. Wah, adalah. Kakang Antasena, piye ni ditindakke saiki? Lan kowe kudu ikhlas karo aku, kudu bali marang kasuwargan dadi srana kamenaning para Pandhawa. Ya, aku manut karo kowe ni. Ora pangling wisanggeni Bathara Kala ya. Antasena ya Bathara Kala. Mapake karo lakuku. Ora pangling Kurusetra ingkang bener. Pancen bener kaya mengkono. Niati ngati bakal bantu lawan Duryudana sak Kurawane kang mangkon aku bakal entuk cadhong pangan ingkang akeh. Mula kowe semingkira ora usah dadi pepalanging Bathara Kala. Kowe kena mapan Tegal Kurusetra lan kena bantu lan Kesata Kurawa nanging lamun bisa ngalahke wisanggeni apa dene Kakang Antasena. Wah, ladal. Kowe jalma wantah apa wani haraku sing tak wedeni apamu gaglak limpamu. Wah! Ayo, Antasena dulurmu lanang mundur ora wani karo aku.
ora perkara wedi. Nanging pancen pusakaku